Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Kuli. Oh, itu talatmu. Nggih. Iki khusus welut ya? Khusus welut. Cara budal ning ndi? Jakel teng mangkur. Arep ning pangkur, oh nyonyok kabeh ya. Nggih, nggih. Tombak tuh kiri. Nyonyok kabeh. Kabeh kok telu men nggih? Nggih. Tiga welut. Neng kelan iwak kali. Nak welut telu. Lha nek teko tak iki. Nggih. Kawate kan double. Beda iki. Bek Karo iwak beda. beda. Kenying ya. Kepatok ulang. Tarik biake dan jadi. Biake cilik ya. Nggih. Bener. Iwak teng sampean. Mesine iki. Mboten jare setrum. Yo, lebare. Jare setrum sampean lagi nyetrum. Nah, Iwak biak. heeh. Oh, berarti iki gak nyetem anu ya. Sikil apa piye gak ya? Ya kadang nggih kenying nggih krenyeng-krenyeng ngoten kula. Biasa sithik kok rek pelot. Nggih. Nak guys trem iwak dincepno ngene. Padha wae. Nggih saged nggih. Cuma nek mek jero mboten ngangkat. Nak iki ngangkat. Mboten nek apa iwak. Beda ya rangkeane. Betul niki kawat kali, gulungane kali. Lah nek angkel kan kawat setunggal. Tak gulungan. Sampeyan asline ndi ya? Lagu. Sebenarnya kan paduk niko kok Ndak awakmu. Jombang mriko sami. Jombang. Nggih dole Pak Ete, Kak Kolek, koyo gane Kak Kolek. Kowe sing mborong kene kae mbiyen kan. Nggih. Terus iki. Nah, jadi ceritanya aku tuku welut, Bos. Iki urip kabeh apa mati iki? Urip iki. Urip ya. Ya, makasih, Bos. Geronan, Bos. Welute akeh. Ronan. Pengawas kono. Oh sing wau ta. Sing sebelah galian pasir ya. Tutu ana kebun-kebun ngantuk kerowono kok metune bulu bisa bulu. Jadi kita ceritanya tuku welut, Bos. Welut cilik-cilik. Iya, jal dicelone kono kok ya. Hilang oh. Gak nih kotak ini. Oh, kotak ya? Aku dimasak kabeh kontak biar. Gak. Jajal ya. Pun ya. Nggih pun kula. Nggih, nggih. Oh ya ya. Jadi ceritanya adalah tuku welut. Nong kira Pak. Betul urip ora? Bah, iya. Dia kayak delian apa ya ki? Ndut to. Kendut. Nandung yo sineh to yo. Ini dibuk kan busuk kilometer lagi. Tapi iki ditutupi enggak panas. Iya. Ini. Tiba-tiba kepengin wong nyelep beketat diunduh. Welut, Bos. Di ngono Maya nyarong gitu. akeh lho ki. Heeh. Mbok pancing gawe engko. Heeh. Kayak apa ya, Bang? Kayak delian apa ya, Geng? Dilian iki to kok kuwi. Damai. Nggih. Yo, kaya ngono. Tanggule damen tak tambani banyu. Ayo. Damen tak iki ae kok Kalau geng, apa-apa ya, Gus? Laras ya. Ini akan damen malahan. nek banyune ya. Iya. Nah, aku ini kalau kasih adem. Ceritanya gitu, aku arep toko tukokno bogeng anu. Apa iki jenenge? HP. HP. Karena banyak sing apa iki DM nang IG ku, Pak Dik. Mungkin delok live bogeng. Heeh, TikTok. HP ini bogeng ngomong pol. Ngono terus uang yang jalan kae tukokno HP Pak Dik. Tapi dia mang wis browsing apa HP apa kok? Vivo V40 apa nggih? Vivo V40 lha piro? Geng piro geng ke? Alah. 3.000 paling.
Vivo V40 nggak piro? Telu piro? Telu piro bogeng. Heeh, ditebuk geng. Dari langsung go ya. Ya dusik. Baru Langsung mati kok. di Kan. Enak bunyi. Kidul. Tuh geng. Ya ampun. Bogeng. Ambune Blok bosok. Wes terbang biasa pas anak wi. Terus nane mati iki. Mati iki. Curi kok ada. Mati. Ora kan. Ngeri. Jadi ndelik. Gua kok lho, delik lho. Ya Allah. Lopo lho. Heh. Kita. Lho geng wis tak geng. Kaget ya. Mati dia kan. Lu mati ya. Aku kok. Satu. Kira apa iki? Lot itu. Duh, Rene lek dibahas tok iki lho. Kenapa kok boleh di panganan ini? Ndelik ning ngene lho. Cilik-cilik, Oke. tanggung. Kondelek rono, geng. Ini kita cokot ini kita apa? Mau nyokot. Iki ndi iki? Metu rene to. Ya ora wong. Nang buangan iki. Kan buangan. Gak wi. Wis ditutup. Lah, Kang. Ben dicek. Geng. Iki mati sitok. Kayaknya lemah ya ora iso ndelik tadi. Bulan kali mati to. Ya, dipangan ya. Yo. Ya waktu kan. Mati ora apa-apa. Kare ndi gawe? Arep buka iki lho kok. Suwi piye? Jam 5 wis. Mancing ning ndi? Jih. Mancing pedhot to kerekan. Kok le wis arep buka. Lha iya. Amin Bapak. Mati lampu bos dadi iki ceritane. Teng dedet. Iso mati lampu ya ini. Ngapa ya? Perbaikan maling. Perbaikan ala kena gitu. Heeh. Lightingmu ndi yo, Gang? Ngomah, ditelepon orang tujuh kok beda. Lighting cilik lho. Lighting. Obengnya gak enak, geng. Gang pengen ndi, Gang? Ndi lho. Lampu mati, bos. Yo juga yo. Untung duwe instrumen kuwi. Geng. Korek. Nanti main plus lagi. Apa nih kok? Bos mati lampu. Batu kuntek pisan. Apa? Batu apa? Itu toh, muter. Ini semelok pelan suwe. LN. Ya orang tahu lah ini ki strom toh cuma. Nah, Lembarin orang masak kalau kon nggak lampu, geng. tuh tol. Ini cuma yang Nek Untuk apa wong kon gawe sing apik kok. Iki kan men. Tadi cek kosong.
Potong dikit ya. Ya, ini berat. Pindah. Wes jadi. Ya. Wes Ini kena gue masak, Bos. Heeh. Oke. Apa tadi? Ambil telo. Hah? Tuh. Apa? Apa? Mati kok ya pas wayang iki lho matok kok. Wih, dapet deh. Untuk Dicabut. Wih, langsung ngerasa dulu. Ini celana tak ada. Udah. Cabut. Belum misal. Luar. apa gimana kok. Ya tuku HP. Apa juga? Kakak tuku HP. Wah, Bogeng. Mau tak kira kowe. kamu tuku ning ndi? Nanti kok. Dan ning Carban. Geng dari itu. Iya lho. Kau tuku HP apa? Gue bingung ya. Kalau tuku Vivo. Iva bandel. Vivo mesene bandel. Umpamane gak kira ket sekolah SMA kelas 1 kuwi lho. Aku ora tau terus dinggo medal SMP. SMP guna Vivo. Baik golek ae sing rego semono Vivo. Tenang. Mono sepiro? Lah duitnya bilang kok. Aduh. Wis 3.000 wis oleh HP. Gamane gak sampe 3.000, 2.000 kudu sate wis HP Vivo. Dia mengke 2100 ya, Kang. Apa? Ya Vivo. Ya wis. Doseng. Lho, Sampai gue. Oh, kan rencanamu kuwi ning ndi to? Ributnya tuku HP ya. Rencanamu iki Kan Bakul HP, bakul HP ya. Lah iki tak jak ning car ning go Selagan? SMP loro. Alah. Moh. Yo tak ruban ta pagi. Roban ning kok iki Bu Agung. Telepon. Nek Vivo kuwi aku. Dansel ya, dansel. Dansal. Lho. Ngene. Enak nih karo. Enak oh. Dan saya ndang. Ngarepe Polsek. Oh iya, kuwi cabange ngene anu. Anyar. Ora aku. Tapi nek Vivo kuwi Kowe kok mlebu sak loro ya, tak syuting kan jopo. Piye toh? Malah gak coba. gak jauh. Gak Jawa ya. Kok sama. Maling ngak lingku wong ngono lho. Wis sawe. Gak cah telu iki kok wis. Lah telu-telon. Mbak Win anu, Mbak Win. Mbak Wini. Tak kira Mbak Win arep tekok Mbak Rene. Kalau godhong empuk ta tak goreng. Telo godhong empuk terus digoreng. Kalau minyak ini entek kok. Bayi. Juk to. Terus digoreng. Mbah iki mblubur. Kuwi karo kopi ngo. Nemen karo kopi. Cemilan. Buka lah. Lah sing entekno popo. Manut aku tuku Vivo. Vivo kuwi ya pokoke nek rego sakmene wis apik barange. Tenang. Oke, aku kok duwe welut, engko dimasak bumbu kuning kena. Welut bumbu Mama. Ora maksudnya kaya nyemek ya bumbu. kena, tapi maksudnya nggo bumbu saiki aku Gak kecek tak ingu. Sik to, maksudnya kok aku ki kan golekna alat mega kuwi ya sing nyukurno, sing sarung, sing Barang aku cah telu, kowe karo Bima, karo Mega, anteni ning ndi ngono. Tapi ya to, kan mobil. Gak. Sepeda. Motor sah dupol. Mobil duwe kok mobil iki lho. Kuwi mbak montor lebeke nek mobil Riko. Aku Lho pol ban bledos karo tukokno kok. kowe tukokno. Apa wis? Wes. Gak roh. Tukokno ibumu kok. Anu to, mobil ta wes. Iki apa ora tau ning omah kok. Karo mobil tukon ban. Gak percaya. Banane. Anu kok Ban. kok guling terus Begal ya. Sesuk sing kon nggo kasur lantai, bantal, selimut, arep pindah alat ta? mandi. Iya. Kemal. Orang nggih apa kasur lantai. Didelok tulisane ngene Bu Guru niku. Wih, Gurune kok lebar sing apa. kemah ae wimo. Ya mbok karepe Lah gurune terus iki. Andro kan dhisik yo ngono dhisik tau Andro. Kuwi tanah mondok Ning ndi to? ora militer, anak militer kuwi kon turu ning Hanjepan-Jepan ning anu, ning Kalen. Mondok kuwi bi. Mondok Ramadan. Agak selimutan bi. Mondok. Pokok pondok Ramadan. Ning Nayu ya? Pondokan Wonayu lho. Kidul Ratan ya? Kidul apa ndi to wi? Pokokan pondokan Ya Wonayu. klone Marimun kuwi to. Keduduk kayak ke pondokan Sing ndi? Bubuk. Andenge anu lho Lek Di. Ora lore. Tol lho. Heeh. Lore tol ya. Ya, wis terus ya nek tol to Lek duwi. Wonayu Bu
Bapak wi sing dhisik tahun saiki andro, dadi andro gak melu. Kan iki selamat kuwi. Ngono lho. Jadi wis ngono, iki arep siap-siap nukokno HP bogeng ngantar. HP-ne remuk. Ya, HP-ne remuk, nek bengi jere live dicukuk kok piye ben padang lah koyo lensa infrared ta. Diterus tak Ya, bendelep. infrared itu nak ben padang kocone sing paling ngarep dhewe itu dicukik gawe lensa infrared. Nek batu kuwi di tuk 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 bisa tambah padang. Ya. Iki batu kok. Batu anu ke Jadi center. ngono bos, rencana arep ngetro tuku HP bogeng. Duitnya mbok teko mburan agak teko parani ya, geng. Ya di WA saya. Di WA saya. Oke, soalnya terima kasih banyak sudah menonton video ini. Pokoknya salam asoy, salam cinta kelas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.